bedanya kalau ini setiap pembelian kan dapat bonus koper. Murah banget aku gelem ya. Ayo kita kaplai. Ini lagi muni ngono. Petang 10 meter wi. Kontes ning Purworejo Kali Gesing. Wis disalami wong papat ta. Gek wong papat. Enggak patek kondang jule. Enggak patek kondang. Ini di syuting yo muni urung iso nyarukak. Endi sing bagus endi? Pak Maipun nenang nenang liputane Mas Sofyan ki ketok ganteng gagah. Adike niko. Hey, oh, adike aku ge. Oh. Adike niko adike, Pak. Adike ta sing genep, Pak. Nek adike ta sing genep. Niki kakake untu. Oh, iya iya iya. Kurang niku pengen ajeng tumbas chopper. Choppere niku nek sing apa multifungsi. Ya. Niku anu. Mboten. Nek sing cilik niku nek misale saya bawa mobil L3 apa anu? R3 nih misalnya dibongkar, dibongkar gue bisa masuk mobil gak? Bisa. Bisa dibongkar saja. Bisa. Bisa. Tapi nasi gede betul nggak masuk ya? Nasi gede sundul, cek sundul lagi. Nasi gede sundul. Itu nasi kecil multifungsi enggak? Multifungsi enggak? Waduh ya. Multifungsi juga ya? Ada sing multifungsi ya, nasi enggak, mas? Nasi enggak? Dua. Ada dua. Si paling cilik. Paling kecil cacah aja. Nasi on air, ini cilik multifungsi. Nah, lah itu. Ada dua produk sekarang yang murah nih. Nek mesin cacah. Nek Pak Ibu terang karo nggon kandang barang itu Pak Ibu. Nggih no. Oh, terkenal. Malih-malih rada terkenal ya kandang. Ndak, ukuran 1,5 x 6. Nggih. 1,5 juta. Sak meternya 1,150. Berarti 800 juta 700 yo ketemu. Nek nggih boten. Nggih. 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 Asine kari srawunge lho Pak Bu. Hari ini promo lho Pak. Lai. Wis antun DP kan beres. Ya. Kesangku enggak. Nek sing cok, nek sing chopper sing yang liput kan pokok adite alas karo kurnia alas. Iya kurnia alas. Nek sing kurnia alas sing duwe putri. Sing duwe putri sing duwe. Kurnia. Kurnia lah sih ke putri yang punya. Okay. Nek manggil ampun Mas nggih kula pun Mbak. Itu nek sing gone ndak nek sing jenengan nggene sinten sing chopper sing jenengan liput. Sami. Ndak maksudnya sing ketoknya 1,900 lho. 1,900 ning RI no. 1,900. Itu siap siap pakai. Oh. Itu sudah sama mesin dieselnya. Belum. Tambahnya 1 juta kalau sama mesin. Nek sing 1,500 tinggal pakai nanti ditarik dicoba barang ya. Enggak, itu 1,500 ya mesinnya saja. Demo dia. Mesin ano chopper-nya aja. Tapi promosine ketoke ngono siap pakai ngono 1,500. Sing bener sing dhewe. Thumbnail kan. Nek thumbnail kan dengan beda kan ada dipertegas suarane kan jadi detail ya. Nek ini tok berapa, nek sama ini berapa? Heeh. Kita sama 1 juta. Diselip biasanya merek apa? Yang bawaan sana Cina, tapi request Honda atau apa? Boleh ya, kita tambah. Itu ada merek apa? General apa ke? General apa ya? General. Merek apa? Menapa mesin? Nggih, katanya ana general. Merek mesin. Nggih. Merek mesin Cina. Kita ana general barang produke Cina nggih, Mas. Merek mesin. Merek request Cina. Produk Cina. Boleh request paling sisi pinten. Itu nek misale mesine Honda berapa? Nomor kantor niko mesin mesinnya pinten ngoten to apa mesinnya niko yang Cina 1 juta terus yang chopper-nya? Jepang choppernya sama tetap berapa seumpama mentahnya choppernya 2 jutaan itu kalau bawaannya Sanas tinggal pakai 3.100.000 dieselnya Cina kalau jenengan request Honda berarti menyesuaikan regane iya lah diesel kan sama Pak pabrik toko-toko kan sama lah ya harganya ya nggih kita nganu nih Mas dinane tok mesinnya tuh ya kantun plek pen penak ya toko chopper dhewe terus toko mesinnya dhewe kok karene pleke mesin chopper ning nganggo Ducati lah yo lek tuku mesinnya gilingane ta Mas mesinnya kan Yamaha enak, udah enak. Yang bagus? Ducati enak. Multifungsi. 1,9. 1,9. Sing kena giling intele barang bisa. Wis nggih pupuk. Jagung. Jagung. Iya.
Niki arepe kula selip lek kula nggih kula selip niki lho. Lah lalak kutruk kok piye to kok. Kula lembutne ya sing niki. Wis pokoke nanti sekitar bulan puasa saya mau ke Blitar. Blitar, Blitar kota kabupaten to? Nggih. Bukan kota to? Nggih. Sik kan ada desa Mbacem iki Mbacem. Nah, lha Mbacem. Kota tak eling-eling. Nggih. Blitar kabupaten ya. Nggih. Siap disowan. Kalau tidak menjelang siap. Puasa ya Pak. Siap. Siap disowane Ratu Kecoper mbenter nih. Oke. Masuk. Bapak itu sih niku perang jo kali jek kene. Saya nanti kan satu mai pensiun. Nah itu saya kita menjanjikan loh. Lihat YouTube tuh. Enggak, saya sudah beli kandang ya. Di sini Purworejo sini. Kok enggak beli di sana, Pak? Jauh, terlalu jauh. Di tengah seluruh Pri Jawa. Enggak, tapi harganya berapa? Seano 6 meter. Nek aja ini 6 meter kali 100 enggak 190 umpah-umpah itu cuma 7.500.000 kok sudah dikirim tinggal pasang so minggu saya full set iya. Wow, beda bahan itu mungkin ya yorel bedanya kalau ini setiap pembelian kan dapat bonus chopper. Wih, murah banget aku gelem ya. Ayo kita ke fly. Ini lah bunguni ngono. Petang puluh meter wih. Oh, enak di batas sana itu. Oh, satu kok. Ngawur. Tukunya petang puluh meter. Puluh meter lah chopper. Ini kan sebelum puasa ada promo setiap pembelian kandang dapat GB chopper. Lah kandang syukuran piro? GB ini minimal 40 meter. Minimal. Kuwi oleh bonus chopper. Ya, gandenge ra dikomplit ngono. Ini dapat tetep cetakne Pak Put 40 meter. Lah ini membawa anu kambing kontesnya mana kambing kontesnya? Kambing kontesnya kelas C, B, C, A rampas itu kelas babon ini ini gak tau babon A pak kelas babon orang sisa ngeliput bareng jiran ceweknya sopok ya oh ini kok nih ngeri kau makin aku batin aku ini kancanya apa ini kan kayak tasik titen lah wong ayu tapi ini suami istri kok anu laga lagu ini gak beda aku ngono tak bija ini sewan nih pak sewan sewan oh ya bener deh sewan pokok mungkin urusannya kalah kulo lah. Sare nek suami istri iki gerake ra kaya ngono kae ngono lho. Tapi ben dikira bojone padahal niku lah iya artis job. Nek bojone kento kok. Piye napa nggih purun ngoten niku kali. Heeh. Dadi kan cewek. Modelmu. Ah dhewe wis padha-padha omongi ndak nek payu. Lah ora Mas. Lah aku karo yayae padha ngengkel lho. Aku ngengkel gelem yayang ngengkel moh. Tenanan. Pak PR gelek chopper aku. Seru cari chopper. Soale ngene ya, sing penting dasar makan makanan dasarnya pertama itu bukan daun mendemu. Ya, wong chopper wis mesti doyan. Iya. Ngerti kon matane. Wong ibaratnya kaya gedhe karek nglamet nglamet kok ngomong sing nganti larange unjuk. Jagung sak ganjel-ganjel. Ha iya, sawite sak janggele. Rongkok mbelek wis. Sajane ngapusi wedhus. Ya kaya ngono kon mangan. Tapi ya doyan wedhuse goblok berarti Pak. Yo ngemel wae. Tapi capere mboten doyan, Pak. Capere doyane dilepeh kok metu. Dilepeh metu kan. Cire-cire. Lanjut vlog berikut ya, nanti kita lanjut muter-muter. Ini misalnya daerah sono ya. Jadi piye Pak mung tadi? Di. Adi mau ning ndi? Pak mung piye jane? Babon kontes. Heh? Kelas babon. Pokok Pak kelas babon. Adminku mau ning ndi? Adminku mau. Ora mau unggahne to di kontene. Unggahno lho. Wong tek-tekane metu kok. Waras sedina ngono. Lah wong ora gelem ada berani kok.
Waras sedino, sing isine semarai. Ya. Waras sedino. Oh, imane wong akeh iki, wong akeh. Ojo-ojo isine-isine ngono jane. Oke, Mas. Wah, ping papat tau isan. Iya, Nek. Kontes ning Purworejo Kali Gesing wis disalami wong papat tau. Gek wong papat. Ndak patek kondang jule. Ndak patek kondang. Ya dungakno kondang. Ya. Ndang dungakno kondang. Ya iya. Gabon go lastri ya. Mikem. Apa ngelas babon? Sing digawa apa to, Le? Selok bawa ya, Mas. Lastri. Lastri. Nganu, Mas. Apa sen kuwi ngelas lastri? Hah? Aja ngisi-ngisi sing marai tak jaduk to. Ki mau kan lastri sing luar aku. Iki yo grewel ya jaran kowe. Aja mego ngisi-ngisi kancane. Wah. Lastri. Daftarnya mau daftarnya Mas Babon ngono ya. Tapi ora enek pomo enggak enek iki ya tak kowe iki bangane iki melu kok koyo wan nek bapake atasi ya aja ngomong wes daftar iki wes daftar apa ya lastri dolen lho heh dolen lho lek regane ra cukup anu nggo dadi 17 ora warga mboknya 6000 monyang 6000 nambahi 100 apik apik ya 6000 lho digawe dadi 17 lho kowe mbolo kono lho mas pisan lho 6000 kuwi wis kelas bredeg bahasan bredeg analitik Wimbian ini, dupe arep tak udokne kayu lho. Heh, tak udokne kayu ya, arep tak belanjane kayu. Tak tukokne lastri 18 juta. 18 juta. 18 juta. Jadi cara regane pantes ora to, geng? Ora pantes blas. Lastri ngono 18 juta iki ora reputasi lho. Lah ngene dhewe. Woi, Pak Lurah. Pak Lurah sih. Kowe sing kowe. Kowe pengen celo, aja nyelo. Kowe artis kowe iki. Aja nyelo. Celo Pak, aja nyelo. Lurah aja tekane ya anak pegel. Pokoke diceluk meneng ngono. Wah, wong ge wong papat tak sing ngalami kok. Ora nek sing kenal to ning ngene aja duh. Ndak kondang to ning ngene. Omong tak berarti. Jakarta ae tak obrak-abrik lho ngono tenanan. Ibu kota lho. Kabeh wong cethuk yo ngene lho. Kok Kali Gesing lho ora. Kali Gesing ora apa-apane lho. Opo? Heh? Ini lho, geng. Tenan. Ngendi? Wis tak itung kenale mergo enek sampean-sampean. Aku opo nyapo yo ngono. Belum tenan ora nyombong nih, Mas. Ning Jakarta opo? Mas sapa kae? Sapa artis sapa, Mas? Sapa jenenge? Dedi Yusuf. Uduk. Dedi Miswar. Dek sing teko karo anake karo bojone to. Oh, nama ya. Kok lu nama aja to. Lanang kuwi lho. Sponsor sampo. Rafi Ahmad. Sopo? Rafi Ahmad. Udu Ode Hakim. Udu. Sponsor sampo Indosiar. Oh, sopo? Budi Mahendra. Mas Rudi ngerangkul. Wih, tenanan ora ngapusi. Lah ning kene lho. Oh, blantik tok. Nyeluk kowe dhisik. Sopo? Awakmu terus bro. Tapi kan ngono yo nyapo to mau genahne. Pak Ibu wis tenan kabeh ngono. Beh. Lah asline jane ngene iki lho. Asline ngene. Dia nek wong roh jane. Iya. Ora tak wong ngono iki. Ndak patek kenangan. Ora patek payu. Ya cara kasarane tembung ora. Heeh, ngono lho. Bersama
di channel-channel nih. Ini juga gacor apa? Gawa. Eh? Gawa. Las piang gue, tak imbang ya. Las ini jadi gawa. Wes, liat tau. Semangat tau kabe. Semangat. Gawa ya kelas piang gue. Kalau beli semakin hari semakin bulan semakin malam semakin meninggal. Lo lek lek cium tangan ngono lurah kae ora lho sampean di apa iki lurah Kali Gesing iki. Lurah Kali Gesing. Ora nyeluk ngomong oh ya. Orang ngomong ket mau ya. Gargong pacak golu. Artine HP ku game. Yo wis kadung ning kene, Mas. Kesane modis. Dia baru tugas. Oh, baru tugas. Rodok terkenal lek iki nang Kali Gesing. Sik tugas. Rodok gondang. Sik wong nyeluk, sik enek wong njaluk foto. Nyapa to lek omong kok nyedeg-nyedeg ngene ora tak krungu. Ndak tak krungu. Ku ngene iso dadi lurah jeneng. Kaku to ngene. Jeneng. Beh, iki ndak tak ngene. Tapi dagangane lancar Pak Lurah. Saya. Saya. Yo nyarutan piye? Diutang iki ta? Aja tak truk lumayu. Aja tak serok-serokne to, ora patek penak nek nang arep kamera ngomong utang. Ya, ya. Wingi di syuting ya muni urung iso nyarutan. Bisa jajan iki opo. Kebar iki mulai ngono. Kira tok waras kok geng lek ning kene geng. Kok tok waras didik kok. Sos melang. Ayo nggon iso wae. Wes gue gampang lah. Tapi lihat tak tamat ini tidak pantas belas ada di lurah rumah aku. Belas nggak pantas. Wes. Siapa? Mergo lurah. Singgol dong, ngomong apa? Geng, wes geng ya. Mulai 16 menit bos. Itu di upload di show ini. Kita kedatangan. Kedatangan saudara. Ketekan dulur. Ketekan dulur ke Jawa Timur. Pak Ipu, Tole, Pak Po, Bang Jek dan lain-lain. Dan tentunya jane mau asal peta hampir ning omah. Cuman karena spek penamu gampang lah mulai trouble anu ne terus aku sarapan ngene nganu wila ojo ngisen-isen ke ojo ngisen-isen ke nan mending wong wis disiapi dua ayam kampung wis disiapi le mangan nang warung bayar ngene sore Jaya Sakti ya ada le ra opo artis wiji makan bayar ya bayar warunge rontek terkenal berarti anu opo marem hampir itu sapa aku le mau yo arep pun boten siapa boleh lah boten lah aku tinggal tok yo koyo pirna yo to arti so iki kok mampir tapi yo iki Mas mampir kok yo mampir no sanune cumpen iya awan mangan yo sapa karo iki sene apa sene eh ket tunggale semongko enek rine ijek dah isik mening semongko enek rine berarti durian mening tak telpone bab lho sampeyan matur suwun to ket iki durian sak mono kae durian sak mono kae sebab kula iki durian Jawa apa durian Inggris durian kaya lagu gawane lho kae durian Jawa iki nang kos durian Inggris ya durian yang tidaknya adalah tiga mas Jawa langsung bersama. Eh, Siki, kok tak order durian ini dan kita lanjut di rumah. Tentunya kita akan muter-muter dulu ya. Thank you sudah dihadiri teman-teman dari Jawa Timur, luar biasa. Dan nanti kita sambung vlognya. Nanti saya sagu kolab orangnya nengomahan juga ya.